Sesuk ora marake apa? Ruwet, bondet, mumet. Ruwet. Nek ra ono duwite ya saya mumet. Padha wae intine. Iya. Sing penting ada ya nabung sikik kok ya ben ono duwite. Ya pancen ngono. Iki tagline BPD kita berkembang bersama Tatin. Kok bersama aku? Lah ya kowe berkembang terus ya, Mbak. Apa? Awakku to? Iya. Ya ora apa-apa nek nggo semboyan BPD ora apa-apa. Oh, coba kali sugih sesuke. Amin. Wis aja mripate Tatin wis melirik nek nang amplop. Soalnya aku mau wis nyekele. Wis nyekel apa? Kaya ana sing di abang-abang diklip. Ana iki glorong tak tetel lho ya Bang. Oh, tenan to. Ayo tenan kok ya. Wah jan Elisa ning tengah kaya lombok diempit tahu. Ya aku wis kerempeng dhuwur banget. Jajar gulem-gulem. Awak dhewe tahu ting. Aku tempe kok. Oke tempe. Oh, ora gelem tahu, Pak. Ora gelem tahu. Ini tempe, Pak. Ya wis ben wis nengke bae ta. Wah, luar biasanya ya. BPD iki pancen kaya nek upama aku sok ditimbali nang instansi-instansi kae biasane sok ditransfer lumantar BPD. Iya, BPD. Ngono ya Mak. Iya. Neng ditimbali Bapak DPRD, Bapak DPR pusat ngono kae iki transfer liwat BPD. Iya, harus BPD. Dadi ya kudu duwe rekening BPD. Harus apa lagi ta ini? Mobil bank. Kuwi kudu kesuk download no. Ya. Download Bang, gampang banget. Aku wis langsung jajal Pak iki mau. Langsung jupo ning aplikasi, langsung download BPD. Langsung metu, langsung mlebokke password, langsung jededeng. Oh, mantap. Ternyata emang gampang banget. Iki rasah repot-repot. Langsung transfer ono dhewe, aplikasi transfer, pembelian pulsa, pembayaran ono dhewe. Wis ono tulisane. Ono tulisane. Oh, iya. Gampang. Ya. Ora marake ruwet. Sesuk ora marake apa? Ruwet, bondet, mumet. Ruwet. Nek ra ono duwite ya saya mumet. Padha wae intine. Iya. Sing penting ada ya nabung sikik kok ya ben ono duwite. Ya pancen ngono. Nggih. Ayo ki diaturke mau Pak Santoso nyuwun caping gunung. Ya. Diaturke. Iki ajang sekalian apa mboten niki wau kula kadosipun maos nggih niku wonten pamundutan Ugi uga ana caping gunung saka Sugeng nggih saking Adimas S Mario Kepek 1 Saptosari nderek mangawi bagus dumateng direksi lan segenap karyawan PT Bank BPD DIY mengeti tanggap parso kaping 58 tahun maju dan berkembang bersama BPD. Ya caping gunung dibawani dijengglengke sisan ingkang nyekar Mbak Tatin. Nah, Tatin. berarti karo Tatin kowe. Ya. Ini kok terus-terusan layange. Ya. Uga sakung Pak Ratno. Oh iya, nyuwun caping gunung uga. Ya, engko diaturi. Ayo Tin, dek wong loro karo Elisa. Nggih. Caping gunung gek wis ora usah dadak wong didhawuhi kok dadak. Aku pengen. Ya. Kang Mak Tatin. Iki tagline BPD kita berkembang bersama Tatin. Kok bersama aku? Lah ya kowe berkembang terus ya, Mbak. Apa? Awakku to? Iya. Ya ora apa-apa nek nggo semboyan BPD ora apa-apa. Oh, coba kali sugih sesuke. Amin. Wis aja ning kowe tak penging lho. Aja pisan-pisan tanganmu diangkat munggah lho. Suwek kuwi engko tenan. Ora ya lho. Ora, mulur Pak, mulur iki. Saking metete. Iya, monggo. Diaturi. Bawa caping gunung piai loro. Ya. Neno. Nggih. Napa, Mas? Oh, kon Lungguh, Mas. raketok Mas. Wah, nggih sik mburi ra roh iki ne. Ya ayo. Ben kae ben lenggah sik dikon lenggah sik. Nggih. Monggo katuran lenggah. Katuran lenggah, rumiyin. Awas kok nglengguhi kancane kok. Alon-alon mawon. Alon-alon. Wong ngono kuwi lungguh. Awas ndase kancane lho. Kuwi ya sirahe kanca. Sirahe. Lah waton ngene-ngene ya ora roh burine barang. Ya. Neno. Mangga. Ya.
Iki go saka nganu sa Bapak nderek Mangayu. Bagyo. Bu nderek nyuwun kirim sekar caping gunung katur Ibu Bupati. Bu Bupati. Ibu Ketua DPRD, Bapak Dirut BPD DIY, Ibu Pelati lan kepala-kepala OPD lan para lenggah sami. Mugi sami guyub rukun. Saking Bapak Wakil Bupati Gunung Kidul, Bapak Imawan Wahyudi. Imawan Wahyudi. Ya nyuwun sekar caping gunung. Ya. Sing caping gunung dilumpukke. Wis. Mripate Tati wis melirik neng amplop. Soalnya aku mau wis nyekel e. Wis nyekel apa? Kaya ana sing di abang-abang diklip. Ana iki glorong tak tetel. Lho ya Bang. Oh, tenan to. Ha ya tenan kok ya. Ya, aku ora bakal njupuk duit kaya ngene iki jatahe sinden nek tak jupuk wis engko marahi ndi sing mripatku beleken. Ndi sing marahi mumet. Ya, monggo teruske ya. Yen memajang mong karo janur kuning. Ya. Jane iki eneng sijine lho sing dijaluk caping gunung. Sinten? Anting. tos Ayo, Pak maju, Ratno Ting. Gading. Ya. Kudu banget ya Anting kudu saking Pak Ratno Gading tercinta. Iki Pak Ratno iki penggemare Anting kok. Penggemar banget Apa ting? Mlotrok Fans. ting. diunggahke. Aduh. Iki mau ya biang kerok marake kancane salah gerakan jan. Aku lho dompo ya kan. Kanca papat iki mau salah dhewe Anting Pak, engko dicowok iki kudune. Aja mesakake. Dek nang kene iki kos lho. Asline saka Tulungagung nang kene kos aja sok dicowok. Iya. Mesake ya. Bayar kuliah ya nganggo duit wayangan. Rung madange barang. Oh ya Pak Dewa. Hah? Rong madange barang ya. Ah, madang barang ya ming saka engko nek ditentek melu wayangan. Nek ditisih prei. Ora ya. Bener mau bar cerita kok iki det kosku entek mbak aku wingi mangan buah wae. Ayo, ganti kowe, Teng. Kembang wae. Ya, mau ditakokke Pak Wakil Bupati, Mbak. Sing swantenipun alus saking Banyuwangi niku wonten pejah, Pak. Aku meneng. Lah kok pejah Pak De? Masalahe kowe sok mangkat sok ora, sok mangkat sok ora. Wah, iki. Ya. Yuk. Kembang Wae weton gunung oper ngetan. Ya Mbak Tatin. Ya. Pacitan. Ya. Pacitan. Wah jan Elisa ning tengah kaya lombok diempit tahu. Ya aku wis kerempeng dhuwur banget. Jajar gulem-gulem. Awak dhewe tahu ting. Aku tempe ya. Oke tempe. Oh, ora gelem tahu, Pak. Ora gelem tahu. Kuwi tempe Pak. Ya wis ben wis nengke wae ta. Cah radong. Ya. Sarwi. Ja. Sing ra gelem obah dhewe rak sik wetan dhewe ta. Iya. Ndang nak nek no ya ming sithik banget le obah. Baleni, ayo kendangine Mas Denko. Tak tung tak aku nek ora ana obahe percuma. Nakokke dit klip-klipan kok ora obah. Lah meng sak nyukan kono obah. Ah sing suwe yo. Sing Ya, suwe. mengko lho jatahe suwe kan mengkono. Ah ora iso, aku pengen saiki kok.
Ya, mangga, ya. Energik kaya Erisa iki lho. Ya ben ra apa-apa Lisa iso. Piye? Kaya ayan to, Sah. Kok ayan to iki semangat. Iya, tapi gerakmu kok medeni lho. Lho, kok Makane aku medeni? ngalih kok nek kesampuk aku. Semangat kudu. Goyangane ora padha, anting karo Elisa padha. Iya. Tatin Apa-apa ya. ra iso. Mangga. Ngapa ya, Mas? Ana Sapa iki, Lisa? Ya. Panas udan. Ayo, saiki Sa, kowe sing cerdas ben ditiru karo jejer-jejermu kuwi sing petuk-petuk iki. Ya. Gawe parikan kagem BPD Sa. Ya, BPD. Sek ngono, otak S2. Ya. Dolanan ye Dolanan ye iki apa? karo melumpat. Heeh, terus Mugi BPDDIY menjadi pilihan masyarakat. ya, luar biasa. Ayo, Tatin, ayo. Urung sida wis do bengok lho. Ya saking senenge rempat tatin kok ya. Ayo. Mangan jangan gude. Apa? Gude. Gude iki apa? Gude iki makanan khas sini ada. Guda. Utuh. Iki sok tau kowe iki yo ora reti aku Enten nggih, Pak, Bu. Gude saking napa Mbak Tatin? Oh, ada kok. Gude Jelaskan, saking napa? dijelaskan dulu. Dijelaske aku yo ora dong. Nek jelaske aku radong tapi wohe ireng ya lho. Oh. Oh, Ya kan? wae ire. Bentuknya gimana? Bentuknya? Kowe kuwi. Oh, jangan nanting. Ya, jangan gude terus. Gude. Akeh duduwe. Akeh duduhe. Mugi Bang BPD Heeh. akeh nasabahe. Ngape. Ayo saiki kowe ting. Oh malah arep lumah iki ngono. Ini loh, kejeglang. Ya, Lungguh dhewe lungguh dhewe. karo ngeplaki boyo. Apa? Ngeplaki boyo. Ngeplaki boyo. Bayok apa bayok? Boyo, buaya. Ayo, kok tarikan kok ora ketemu nalar. Caplok piye kowe? Kan cangkeme ditaleni. Oh iya. Kok ora diceritake nanggon kowe piye? Heh, Ingon-ingonane lho. Diceritake. diceritake. Ben. Heeh. Apa nih? Boyone nek ditaleni cangkeme. Nek umume ngeplaki kendang lho. Oh, dubaya lho. Ya kendang koneh kendang jaipong. Aku ngeplaki buaya darat. Oh iya. Oh iya. Terus artine? Semoga Bang BPD. Oh, us. Dhuwuren. Lah sepiro ta? Semene. Aku ndredeg ya, Pak. Ora apa-apa. Semoga Bang PPD. Semoga Bang BPD Heeh. selalu jaya. Nah. Oh, Apa jaya? Hah? Wong arep jaya wae ngeplaki boyo. Wah, jan bocah siji. Jaya piye? Lah aku bingung gurinane yo. Iya. Panas udan. Ayo, Mbak Anting. Panas. Pak sik. Sik to Pak digeguyu. Ora digeguyu kok. Dan jenengan yo merengas-merenges kok. Mengen-mengen dasmu kok. Apa men guyu kok donekke merengas-merenges. Kowe wis nganu lho, pelanggaran lho kowe. Mboten maksudnya merengese mergo gingsule ketok niku lho, Pak. Oh iya. Manyen aku ya endi to gingsulku. Masa Pak Sena gingsul ta? Niku lho enten sing maju tunggal. Iki. Kowe ya tuh gingsul ya, Teng. Lah napa? Lah napa Mbak Tin? Apa jenenge? Aku ndak diseneni aku. Ya.
panas udan panas panas udan aling-aling aling caping gunung. ya kanca-kanca ya misowa caping gunung yo bablas kengetan Nadia wadon sarata lanang ino mane monggo inumane banyu bane ya mangga dek jaman ayo ting dek jaman berjuang jur kelingan eo ea yo tengah jarine wis menang keturutan sing eo a oe eo a eo sinandengake ngulonke ya ben adil mangga syukur bisa mas
sekali kalian bertiga. Nyo. Didum cah telu ya. Alhamdulillah, Mbak. Ayo anting dikai ngundak ming Ya mangan. cuma dibagi Mbak Tatin. Heeh. Oke, siap. Niki Aja- wonten nggih. Aja Tatin. Sinten? Oh, Kayak iki wong urek. waduh. Ya. Ora lho Mbak, iki tenan ya anting lempaki ya. Anting, sing jujur ki anting. Nggih. Tatin ki 50 ngulik kok. Engko isine 600 engko dakokke iki lho ming ana 350. Iya, soalnya aku wis ketatalan bola bali tadi. Oh iya. Ya ora apa-apa. Ya, senengane kowe iki gawe lara ati. Ora lara ati nok serius aku. Ngono ya, Mak. Ki ana nawala meneh tiba. Langga katuran lengga, Pak. Katuran lengga, Pak. Iya. Nyuwun lagune manut dilagokke Mbak Tatin. Wah, jan lagi. Mbak Tatin. Luar balik. biasa iki. PT Prawara Suma Elektrik Jalan Veteran nomor 39 Wonosari Gunung Kidul spesial elektrikal. Ya. Elektrikal ya. Monggo diaturake. Karo iki nyuwun lagu 1 Nyidam Sari Mbak Ika Suhesti, 2 Kadung Tresno Mbak Ayu Purwalestari, saking kawula Tarkino. Waduh, Tarkino. Ya. Ayam goreng pecel lele Lor Polsek Konjong. Oh ya. Monggo diaturake. Sugeng dalu bucange nyuwun lagu aja dipleroki saking Sunata Ngalang. Oh ya. Mau sampun. Mau pas wiwitan limbukan mau ya sa. Nggih. Terus iki. Wah, ki akeh banget iki. Pidato apa njaluk lagu iki. Ya iso apa-apa. Oh, kisah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu sugeng pinanggih punika dalem nyuwun dipun lantunaken Sekar Sinom Parijata Ketoprak pinangka cakepanipun wis ditulis. Oh iya. Kekirangan lan kalepatan dalem nyuwun gunging samudra pangaksami matur sembah nuwun saking Bapak Suratno Trimulya 1 Kepek Wonosari Gunung Kidul. Nggih. Ya. Niki Ayam goreng bapakku. Sapa? Pak Parman. Pak Parman nggih. Nyuwun gending pepeling. Kepele. Matur sembah nuwun. Ya. Eneng meneh iki sik no. Akeh banget pamundutan lagu ya engko nek ora iso dicukupke ning limbukan ya engko gara-gara sugeng dalu bulimbuk kula Sapriyanto saking Jeruk Sari Wonosari badhe nyuwun lagu Podang Kuning Pepeling. Salam-salam kagem Ibu Bupati Gunung Kidul lan wakilnya Bapak Ibu Direktur Bank BPD Gunung Kidul, Bapak Kepala Desa Kepek Bapak Bambang, Ibu Kunia Sumbermoyo Kepek Bapak Rukujo Kenteng Mulyan, matur nuwun Bapak Maralino saking Walu Saptosari, Bapak Tungino saking Lendak Kulon Progo saking Bapak kula singgul-singgul sedayanipun. Kaya radio. Ha niki wonten saking Bank PPD nggih kula waos king nggih. Ya, wah suwe saya halus saya halus. Wonten setunggalipun kaping setunggal. Ana hadiah saka Bank PPD DIY bagi sapa wae sing bisa nuduhake aplikasi mobile banking ning HP-ne. Loro wong dapat dispenser. Kene. Kowe iki maca ora jelas. Tenan bener iki. Nggih, kene. Amit nggih. Mbasake krama nek ngono kuwi. Ya. Tapi aku maca Do meteng. Do meteng? Sapa sing meteng? Dumateng. Oh, dumateng. Sedaya para pamirsa wonten hadiah saking Bank BPD DIY kagem sinten kemawon ingkang saged nedahaken aplikasi mobil banking wonten HP-nipun 2 orang Nggih. utawa kalih piyayi dapat dispenser. Wonten hadiah malih kagem sinten ingkang saged menunjukkan bukti cek saldo rekening pakai mobil banking 2 orang dapat rice cooker. Iya. Jadi nek mung aplikasine entuk dispenser tapi sing iso ndelokke saldone entuk rice cooker. Berarti papat nggih. Sekawan tiang listrik. Tiang listrik ngembleki. Piyayi, Ding. Hah? Apa tiang manungso orang tuh apa? Piyayi. Gizayi. Kok tiang listrik ngembleki cengelmu kuwi, Pak? Ya sok krungu tiang sepuh ngono kan wong tuwa tiang sepuh. Nek wong enom tiang muda. Tiang enem. tiang muda. Ya.
Ayo diatur. Sapa karo disambi mengko ben ana sik maju karo di. Mungkin nek wonten sing maju langsung dapat ya. Nanti langsung maju aja. Ya. Ki sakniki nembang Mbak Ika Suhesti wonten panyuwunan Nyidam Sari. Ya. Saking Tanjung Sari. Heeh. Ngendi? Tanjung Sari. Tanjung Sari Gunung Kidul. Ya. Udah ada? Oh iya satu. Ya. Sama maju ya. Oh ada. Ya ibu yang kuning. Sik dikon anu sik sa. Hah? Kuwi menunjukkan saldo atau mobil bensin? Saldo. Saldo berarti Saldo. dapat Dapat rice cooker yang nggak tak baca. Iki bener iki langsung panitia ya. Ibu siapa namanya? Susi Antarini. Susi Antarini udah punya rekening BPD sejak kapan Bu? Sejak lama. Sejak lama. Masih berdiri. Ada usaha apa? Dodol apa ngono? Apa napa ngastone napa? Kalau dodolan belum, Mbak. Oh, dereng. Mau usaha ayam telur. Amin, ya diamini wong sakmene. Amin, mugi-mugi ayam. sukses ayam peteloripun. aja dikai silet ya saya. Aja dikai silet lho Bu, mengkontoke separo. Nek ngene ya siji ya utuh. Boleh langsung ke panitia ya, Ibu. Satu lagi. Wah, ada dua. Oh, udah. Saldo juga ya, dapat rice cooker nggih, monggo. Lagi ra iso wawancara nek ning kono banget. Sampun, nggih, sampun. Oh, itu juga udah dua. Nggih. Siap. Nggih. Yo, Mbak. Ika Napa diaturake. niki? Ana sik nyuwun Nyidam Sari, Mbak. Ya. Siap. Monggo. Nyidam Sari, ya. Neno. Dah wang bagus babu jeneng ati kaya ngene wang nandang asmara Iki ugi panjenengane Bapak Dwi DPRD Provinsi DIY mengiki ora iso nganti tutuk ya nyuwun pamit salam kagem Bapak Dirut BPD. Oh ya iki kok malah chatting neng aku no ya ora apa-apa Mak. Ya apa tak wakku dhewe neno duh dewa jawataku welas sono mring besok kapan katekan besok kapan katekan cecer lan wong bagus umpamakna yen akodo tanpa pra
sasat doroten pepatri nyidam sari kagem selingan ya neno ya say
bagian Terima kasih. Andra. Sama-sama. Iya. Kemayu to, Pak. Sapa? Jenengan niku Ayo aku ya lengan nampani ya terima kasih. Aku rak ya menyeimbangkan. Sama-sama. Iya. Ngono men kaya tatin kalau nek dilokke terus apa sih? Apa sih? Iya. Penjap iki wong. Matur suwun ki mau Mbak Ika Suhesti. Iya. Ya saiki layang sing nganti tirik-tirik akeh banget ngene iki dilampungke no. Iya. Ya aja kabeh engko nek kabeh wektune blandang iki mau Pak Dirut saka BPD ya paring dawuh. Sajake pancen ana penabuh dhewe sing wis mulai dikenal. Wah. Sing sok Sinten menika? sing sok ngetoprak nika sinten? Ah, ana loro. Sing sok ngetoprak iki si Keswan apa Wanda? Iya. Iya. Dijaluki ya mak iya engko keri dhewe nok santai wae. Iya.